Mbek ugek sadulita embel-embel Gus Ndara parikesit mboten dangu malih paduka badhe kawisuda dados ratu badhe kathah godha pangrancanipun badhe kathah sambikalanipun Siwa Badranaya parikesit amung bocah bodho ingkang dereng ilang pupuk lumpuyangipun. Kula suwun Siwa Badranaya tetep dados pamomong kula. Dados seratinipun parikesit. Lah inggih nggih. Kula suwun paduka tansah eling lan waspada. Ibarate uwit saya gedhe, saya dhuwur niku saya banter angine. Ingkang ngatos-ngatos nggih Den.
lenging driya mangu mangungkung kanduhanimbang lir-lirna tanpa kandhen yen tan tulusa mangku sandya utama mangkono Sri Narendra Buddha Wisnandara reca manik sejatining alam kang kinuding jagat nun mangke sampun kinenten kula mitambuh pancen dasaripun kula dereng wanuh kepareng paduka nebangaken sinten to sambate wangi lan saking pundi panjenengan menika Raden kawula nuwun inggih Sang Prabu dipun nebangaken nami kula Kertiwindu saking Plasa Jenar kula majanipun Swargi Patih Harya Sangkuni lah kepareng kula nepangaken nawi kula Dursa Subala atmajanipun Raden Dursasana saking Banjar Cundut kepareng kula ngaturaken sembah nami kula Danyang Swela putranipun Swargi Kanjeng Rama Bambang Aswatama wola dalah yo jagat Dewa Batara jebul paduka tasih trah aluhur kula saking negari Astina lajeng wonten wigatos menapa Paman Kertiwindu rawuh wonten negari Trajutrisna nuwun inggih Sang Prabu ingkang sepisan kula sowan badhe nyambung memitran klempakaken balung kapisah dene angka kalih kula pengen pados pengayoman awit sak sampunipun perang Bratayuda Jaya Binangun menika gesang kula tansah dipun bujung dene trubusane mungsuh inggih menika tedhak turuning Pandhawa nuwun mangke Paman Kertiwindu paduka ampun ngurut manah kula sebab menawi kula ngayomi paduka berarti kula kedah memungsuhan kalian Pandhawa turta malih dinten menika kula badhe ngabekti dhateng eyang kula